sesarengan kalian Kakang Prabu Nawangga. Sebab apa tek ngono Arjuna? Kakang Basukarma menika kadang kula sepuh ingkang kedahipun kula pundi-pundi. Boten mengkala menawi kula kedah tetandhingan kalian Kakang Prabu Nawangga. Pramila saking menika kula nyuwun pangapunten. Janaka boten saged nglampahi Koko Prabu. Hukum ora bisa jejeg merga manungsa ingkang ajibah netepake pengadilan rasane isih kebondo dening rasane rasa tresna. Yen karo wong liya kowe tega midana nanging yen karo sedulur tuwa siadi ora mentala. Njur besok kapan timbule ngadil lan bebener yang patrape nyanyi Janaka mbancing demban siladan kaya mangkene. Koko Prabu menawi saklebeting payudan Kakang Karna ngantos pejah kados pundi. Tartamtu Kanjeng Ibu Kunti ajur mungkur penggalihipun. Bedahipun menapa Pandhawa ngayahi Bratayuda menawi namung badhe nyeksarakaken penggalihipun Kanjeng Ibu. Arjuna, urip iku lugune mung netepi dharma kautaman. Dene manungsa kok kadunungan rasa seneng lan sedih merga uripe manungsa isih kegubel dening pangarep-arep lan papinginan. Tembung sapiye pamrih rame ing gawe iku yektine manungsa mung diutus nindakake kewajiban tanpa ngarep-arep apa-apa. Dene asile mengko kepiye pasrahna marang purbane Hyang Agung. Arjuna, sliramu ngono dudu wong saudara saurupan nanging dina iki siadi jinejer dadi satriya pirantine jagat supaya mbrasna angkaraning bumi. Mula siadraja mangro tinggal sawangen kae Kakang Nawangga wis siaga angantu-antu tekane siadi minangka kembange Kurusetra. Tindakno Janaka.